Kula nuwun. Om Awignamastu Namusitam. Om Siddhirastu Tatastu Astu Swaha. Om Swastiastu. Derek nepangaken kula paring asma Febian. Kula saking Kediri. Ing mriki kula maos mantram sehari-hari kategori kelas 3 SD. Mantram cuci muka. Om Jam Jamani Ya Nama Suaha. Om Waktra Parisuta Ya Nama Suaha. Mantra menggosok gigi. Om Rahpat Astraya Nama. Om Sri Dewi Patrim Sayogini Nama. Mantra mandi. Om Gangga Amerta Sarira Sudamam Swaha. Om Sarira Parisutamam Swaha. Mantra makan. Om Anugraha Amarta Disanjiwani Ya Nama Swaha. Om Santi Om Jar Basuki Mawa Beo. Matur suwun.